Wong Islam berangkat perang kabeh. Ora sayekje ku nek cara kudus ora apik. Wong Islam berangkat perang kabeh, ora apik. Terus ada tahdid yang mengiringi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fiddin. Mbok iya. Ana sekelompok muslim yang khusus ngaji ilmu agama. Liyatafaqahu fiddin. Mbok iya. Ana sebagian sekelompok muslim sing khusus ngaji agama. Nek wis pinter wal yuntiru qaumahum idza raja'u ilaihim. Gumulang kancane sing jauman ngaji. La'allahum yahzarun bendong ngati-ngati. Dari ayat ini dapat disimpulkan bahwa perang sabil itu tidak fardu ain, tapi fardu kifayah. Pada zaman Nabi perang itu ada yang langsung dipimpin oleh Nabi, ada yang dipimpin oleh sahabat. Yang dipimpin oleh para sahabat ada 47 kali. Yang dipimpin langsung oleh Nabi hanya 27 kali. Berarti perang sabil tidak fardu ain. Kanjeng Nabi ora melu perang ping 47. Oleh karena itu kalau perang sabil sampai ada yang gugur di tengah perjalanan tengah perang, hukumnya syahid. Orang yang gugur di dalam pondok pesantren atau di madrasah, hukumnya syahid. Senjokono perapatan sukten, syahid. Jadi syahid ono telu. Syahid perang, syahid sekolah, syahid polisi. Bedanya kalau syahid perang, syahid dunia akhirat ora kena didusi. Nek santri mati, syahid akhirat. Iki hebat. Oleh karena itu, Qudsiyah sudah ada bangunan pondok pesantren Qudsiyah dan masih menginginkan yang lebih luas lagi. Cuma tanahnya belum terbangun, yaitu yang di dekat Banat, sebelahnya Banat. Nah, mudah-mudahan memperoleh fadhal dari Allah, ma'had mubarakan tayyiban kangge Qudsiyah enggal tercapai dan terlaksana. Amin Allahumma amin. Madrasah-madrasah dan pondok-pondok pesantren itu maksudnya mencetak anak-anak didik menjadi orang terhormat. Orang bisa terhormat ada dua unsur, karena ilmunya dan akhlaknya. Syaraful insan bil ilmi wal adab. Labin nasab. Seseorang menjadi terhormat satu karena ilmunya, dua karena akhlaknya. Oleh karena itu para siswa Qudsiyah setelah dinyatakan keluar dari madrasah Qudsiyah supaya tetap berakhlakul karimah, berilmu tapi tidak udah sombong-sombong. Sombong-sombong atau takabur tidak dibenarkan. Kanjeng Nabi tidak senang orang sombong. Bu Aisyah itu pernah mikir-mikir pribadi ini. Kalau Nabi Yusuf Zalikha atau yang mengatakan Zulaikha tidak wazino,
saksine bayi ses juret tidak wazino saksine bayi Siti Maryam ibune Nabi Isa tidak wazino saksine bayi lah aku kata Bu Aisyah tidak wazino saksiku Quran. Jadi aku ora kalah karo Maryam, ora kalah karo Zulaikha. Ora kalah karo liya-liyane. Kuwi saksine Quran. Nah, merasa bangga. Karena merasa bangga panggil Fatimah. Fatimah apa Bu? Bibi Fatimah karo Aisyah ku tuwa Bu Fatimah. Tapi Fatimah pernah anak. Ibumu Khadijah karo aku ku utamanti. Lah anak biasa bela ibu. Nggih utama ibu, wong ibu sing dikek sampean kan kedua, ora iso. Utama aku. Apa saged ku? Coba pikir. Aku untuk ibu bapakmu. Aku untuk bapakmu. Kan perawan. Ibumu Khadijah untuk bapak kan rondo rondo karawan awik ndik ayo oh umbung durung terperuburan tinggi ayo rondo karo prawan apik ndik wah apik muni prawan gaisin ya tak ada apik ndik apik prawan bener Bu Fatimah nangis. Nabi tahu Bu Fatimah nangis dipanggil, Fatimah mengapa kamu menangis? Saya dipanggil Ibu Aisyah, ditanyai Ibu Khadijah kalih piyambakipun niku durene utama piyambake. Lah kula jawab utama Ibu Khadijah disalahke. Alasannya apa Dek? Piyambake pikantuk jenengan seprawan Bu Khadijah pikantuk jenengan rondo prawan karo rondo apik prawan kleru jawaban kleru iku saya pun di apik ibumu sebab aku untuk ibumu aku ku joko lah aku untuk dee kan duduk. Duda karo Joko apik ndi? Apik ndi ayo? Apik Joko. Mulane milih Joko. Iki Kanjeng Nabi carane hebat. Ming diwalik tok. Oh, niki dadi duda karo Joko apik Joko. Nah, niku sing jawab Kanjeng Nabi. Terus Bu Aisyah diparani Bu Fatimah. Dados utawa ibu kula, Pak Isa Fatimah. Bapak pikantuk ibu kula tasih Joko. Bapak pikantuk jenengan sampun duda. Dikaje Nabi ku nek bangsa takabur engke-engkean niku enggak wae. Kecuali nek kanggo ngengkei wong engkek. Boleh. At-takabur alal mutakabbir sedekah. Ngengkei wong engkek iku sedekah. Ya. Contone Sayyidina Ali. Nalika rombongan Yahudi telung rombongan teka ring istana ngadepi Khalifah Umar bin Khattab. Nantang-nantang Khalifah Umar kula dateng tigang rombongan badhe nakokake masalah-masalah nek sampean saged jawab kula sak rombongan sedaya masuk Islam tapi nek sampean boten saged jawab kula ngakui nek Islam bukan agama yang benar, Quran bukan kitab suci, Nabi Muhammad bukan Nabi.
Sayyidina Umar ditantang kaya ngono. Nek sampean saged jawab masalah-masalah sing badhe kula kemukakake, kula sedaya masuk Islam. Sayyidina Umar bingung apa ditanggapi, iya engko teli takonane angel-angel. Ora dijawab kok mangkel. Kalah menang Sayyidina Umar mah nganti kok ya wis kono. Terus Yahudi ngajakake pertanyaan. Pertanyaan yang saya kemukakan pertama ini macam lima. Siji, sapa elaket ki apa? Nek ana saka ana gembok. Gemboke langit apa? Ana kuburan mlaku, kuburane sapa? Dudu jin, dudu manusa iso pidhato sapa? Ana barang lima, rak ndek pak, rak ndek mbok mlaku nang dhuwur bumi. Sayyidina Umar bingung. Ujian itu belum pernah keluar di ujian nasional. Sayyidina Umar jawab, aku rak sanggup jawab lan ora bisa sak karepmu. Wong ngono kok gelem dadi presiden. Ngono kok gelem dadi khalifah. Wong ora iso. Mangkel. Abu Hurairah teng griku ngerti nyelekite wong Yahudi terus ambil bicara, Yahudi. Saiki aku takon upama pitakonanmu mau dijawab liyane Umar oleh ora. Pikir-pikir. Ya wis lah. Enteni tunggu nang kene. Aku tak ngundang jagoku. Abu Hurairah melayu golek Sayyidina Ali. Ali yono gawat no istana. Sayyidina Umar takoni masalah-masalah. Ditantang nek jeneng jawab masuk Islam nek rasa jawab nekne ngrak ngakoni kebenerane Islam, Quran lan Nabi Muhammad. Mangkel takonane angil-angil, aku dhewe ra iso. Sampean kedah ngriku. Terus Sayyidina Ali cepet nganggo jubah Kanjeng Nabi, jubah sing lurik mlayu. Salam ren Sayyidina Umar, assalamualaikum ya Amirul Mukminin. Sayyidina Umar nembe saged jenggelek. Bungah. Iki jagoku teko. Terus Sayyidina Ali ngengkei karo wong Yahudi, wong Yahudi. Takonamu selama hayat dikandung badan. Pasti ku jawab satu persatu. Silahkan bertanya. Sayyidina Ali. At-takabur alal mutakabir sedekah. Ngengkei wong engkek ku sedekah. Imak diajukan satu persatu. Saka langit apa? Jawab, saka langit syahadat loro. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wong sing mati Islam, amal salehe besok munggah. Nek ngene surga illiyin. Kala inna kitabal abrori lafi illiyin. Gemboke langit apa? Gemboke langit kemusyrikan. Wong sate sing mati musyrik ngamal api kaya apa ora bakal ditampa. Kala inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin. Nomor 3 ana kuburan mlaku kuburane sapa? Dijawab kuburane Nabi Yunus. Nabi Yunus melayu saking kaume mergo diancam arep dipateni. Tutup laut numpak perahu. Perahu ne mandek Nabi Yunus diunjal nang segara. Faltaqamahul hiwatu wa huwa mulim. Nang segara dicaplok iwak. Nabi Yunus akhire maca tasbih.
sak jerone wetenge iwak 40 dina 40 bengi. Wis diancam Gusti Allah. Walaula annahu kana minal musabbiqina la labisa fi baqnihi ila yaumi yub'atsun. Pak Yunus cak gelem maca tasbih. Tak terusno nak wetenge iwak nganti kiamat. Dianggap salah besar lari dari kaum tanpa izin Allah. Akhirnya 40 dina 40 bengi diuntal ke iwak pesaket medal. Nah, kanggone bocah-bocah sing do kesusahan apa wae dianjurke supaya maca tasbih Nabi Yunus. Fastajabna lahu wa najainahu minal gham wa kadzalika nunjil mukminin. Semono nek ana wong Islam sing nuju kena musibah bala gelem maca tasbih tak selametake. Surat Al-Anbiya juz 17. Surat Al-Anbiya juz 17. Dudu manusa dudu jin isa bedane. Sapa? Samutai Nabi Sulaiman. Qalat namlatun ya ayyuhan namlut dulu masakinakum la yaktimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Fatabassama dhahikan min qawliha. Semut krungu Nabi Sulaiman apat menjelajah dunia. Semut ratune ngandani. Hei semut-semut. Kowe do mlebu ring ngene leng-lengmu dhewe-dhewe. Ki Nabi Sulaiman sak balane arep liwat kene supaya keliramu ora kedaan. Fatabassama dhahikan min qawliha. Dari jarak jauh Nabi Sulaiman mendengar ketawa. Senyum ketawa. Semut kok pinter iso nuturi kancane. Cuma aku tersinggung. Kok nyandak-nyandak aku ben ora kedaan Sulaiman iki bangsane aku tukang ngedak-ngedak tapi ya. Awas engko aku tekan kono tak takone. Dadi wong gedhe-gedhe ku nek disinggung lara atine. Asidho Nabi Sulaiman mara ning ngene jurang semut. Semut ratune endi? Aku bungah lan matur nuwun kowe bisa nasihati ringene kanca-kancamu. Cuma aku tersinggung supaya ora kedaan Sulaiman sak balane. Aku bancane ngedak-ngedak kowe tapi kula mboten ngoten le matur. Piye kowe, Pak? La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Supaya ora kedaan Nabi Sulaiman tak badane, Nabi Sulaiman mboten rumangsa ngedaki, dadi mboten jarang. Menen mboten jarang nggih, mergi jenengan raja dunia, urusane kathah, kadang-kadang bensin sampun ndakake. Lah niki kula tersinggung niku. Oh, tak jarang. Mboten jarang ya wis. Nek wis genah ya wis. Niki. Tapi wong gedhe-gedhe iku nek kesinggung lara atine. Tapi nek wis genah masalahe bar. Lajeng barang lima rak ndepok mlaku nang dhuwur bumi. Siji Nabi Adam. Loro Mbah Hawa. Nomor telu kontone Nabi Saleh sing metu saka watu. Papat. Ula sangka pentunge Nabi Musa dibuating dadi ula mlaku nang dhuwur bumi rak ndembok rak ndibu. Nomor 5 wedhus kibas sing kanggo ngganteni kurbane Ismail. Terus rombongan Yahudi. Kula sing kaling rombongan masuk Esa. Sing sak rombongan boten lan dereng saged masuk Islam. Sebab pertanyaan-pertanyaan kalau wau dereng purun. Aku mau ora wis kandha mbok rungokno apa ora? Selama hayat di kandung badan,
segala pertanyaanmu pasti ku jawab. Silahkan tanya. Takonane macam-macam. Pitik jago nek kluruk ku unine piye? Oh, kentekan takonan nek pitik jago. Tetep dijawab pitik jago nek kluruk unine uzkurullah elinga sira ring Gusti Allah. Bolane jago-jago iku nek kluruk pacar kadzib nek kluruk engko mandek setela pacar sotek kluruk maneh. Iku guga jago-jago kajeksan, kerjasan, kauman padha wae. Sing lucu ku kadang-kadang pitik jago kluruk jam 12 bengi. Iku wong pagongan lemone menawa ana randha meteng. Iku keliru ana randha meteng barang. Iku ya ana cah kunci ya. Dadi panitia pengajian lali dung salat isya. Ngono ya iku dilena karo pitik jago. Nek ngono ya bener, rada pantes mosok randha meteng. Ada sono takonan macam-macam. Yang terakhir, tekek iku nek muni unine piye? Nanti tekek takokno. Jawab tetep tekek nek muni ittaqillah, ittaqillah. Wadiyo sira ring Allah. Sangka pelone tekek. Nah, santri-santri sing wis tau ngrungokno pengajian, nek ape nakal bengi-bengi ana tekek. Dileng no tekek gak sida. Anak sing wong sing nakal-nakal sing gak tau krungu ngaji, ape totoan wis nggawa duit ngono. Ana tekek malah dadekno suhu. Tekek suke, tekek kere, tekek suke, tekek kere, tekek suke. Nek tiba suke bangkat. Anak nganti tekak-tekak dijadekno suhu. Nah, itu saya tidak ahli kehebatannya. Akhirnya wong telung rombongan Yahudi masuk Islam kabeh sebab kecerdasan lan ngelmune Sayyidina Ali. Sayyidina Ali luar biasa kanggo tutupan mauidzah. Sayyidina Ali tengah mengajar wonten tiyang liwat krungu Sayyidina Ali mulang niku mandek terus takon. Ya Ali, anta babul ilmi. Sampan dikata pintunya ilmu, saya mau tanya. Silakan. Angka pira sing dibagi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 utuh ora pecah. Angka pira sing dibagi 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 utuh ora pecah. Nek diwalek angel. Nak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 gampang. Nak 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 angel. Padha karo nak nasrib swara. Nak teko tengen gampang. Fa'ala yaqulu fa'lan maf'alan fa huwa fa'ilun wa dzaaka maf'ulun liyaqul uful la yaqul la taful maf'alun maf'alun mif'alun. Ku nak teko tengen gampang. Nak teko piwo? Mifalun mafalun mafalun la taful la yaqul uful yaqul mafulun bada ka fa'ilun fa huwa mafalan fa'lan yaqulu fa'ala angel dadi kok cacak engko nek teko mah alif bata walik kaya iki ya jawabane Sayyidina Ali gletek padahal pertanyaan yang belum pernah keluar di ujian nasional. Jawabane Sayyidina Ali. Dino seminggu, pengno sewulan, pengno wulane taun. Seminggu pitu, sewulan telung puluh, pitu peng telung puluh rong atas sepuluh. Wulane taun rolas, rolas peng rong atas sepuluh, rong ebu lima atas rong puluh. Engkau tekan omah garap, rong ebu 520 bagi 10 sama 8 itu 6, 5, 4, 4, 3, 2, 1 utuh orang pecah. Iya,
mulai kembali supaya anak-anak Qudsiyah menjadi orang terhormat. Syaraful insan bil ilmi wal adab la bin nasab. Mekaten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi dados barokah, diparingi barokah manfaat dening Allah putra-putra Qudsiyah dados putra-putra ingkang salihin mubarakin. Amin. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Amdan yafi ni'amahu wa kemazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa ali salatan ta'dilu salatil musallin 'alaih. Allahumma ij'alna waj'al awladana min ahlil ilmi wa min ahlil khairi wa min ahli al-Qur'an wa min ibadika as-salihin wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al-zulmi wal-dhayri wa tughyan innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'al madrasatana qudsiyah madrasatan mubarakatan thayyibah madrasatan mubarakatan thayyibah madrasatan mubarakatan thayyibah nafi'atan li'ammatil muslimin al-muslimat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kepada beliau Romo Kiai Haji Muhammad